wedok. Wedok lho. Nah suarane kaya ngono. Adem dadi ngelokor swaraku. Suara kok eling-eling kodok ngono suarane. Nggih, atur kunjuk langsung, Duk. Waktu disampun Mami. dalu. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab iki mek wong pitu ngarep nguri gak jawab. Apa maneh kono? Masa wis ngantuk. Sebelah kene tambah rasan-rasan. Lah iya. Sing metu kok gapura jarene ngoten. Monggo dipun jawab sareng-sareng nggih. Mugi selamat sedaya warga desane. Amin. Kata rezekine. Amin. Selamat sedaya sing rawuh. Anjir, amin. Ugi selamat sedaya senimane. Kula ambali malih dijawab sareng-sareng. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kandhane sing jawab lho mek Dedek mi. Saiki aku mi gantian mi. Bu, sing kompak nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Kate pengajian. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh bini sepuh aji sepuh kang sampun mirsani pagelaran akbar. Donga kula katur njenengan sami mugi pinaringan berkah Gusti Allah, kesehatan rezeki kathah barokah. Amin. Nduk patatan saben nggih menika bedayan Sekarsari serba serbi. Tasih ayang konyong dening channel YouTube ingkang sampun meliput. Ugi konjuk matur sembah nuwun kanca-kancaku dulur-dulurku sabu ingkang sampun rawuh. Sabu sak Jawa Timur Mami Okta nggih ngaturaken mengucapkan bela sungkawa untuk keluarga sabu yang dapat musibah nggih. Nduk. Dalem Mami. Wonten informasi napa? Mboten enten. Kerja bareng dalu menika channel Budi Wijaya TV. Wonten campur sari, wonten film komedi ugi ludrukan. Lan apabila jenengan kepengin pirsa cerita tentang seniman tumplek-plek Jawa Timur, saged ten kene Gundul TV. Monggo nak diwiwiti. THJ Audio. Sesarengan Fortuna Lighting. Nggih. Monggo bedayan serba serbi. Sesarengan duo Kentir. Jarek wong diwiru-wiru atine bingung gak iso turu. Ayo dulur padha mirsani kepiare Rambut Dewi Jaya. Sepina malih Nduk, matur sembah nuwun katur ibu-ibu PKK yang sudah hadir. Matur sembah nuwun Ibu. Perlu kawigatosan mbok pilih jenengan badhe nyawer cukup teneng andhap mawon ben ketinggal sae. Ngaten. Langsung mawon adik diceluk Nak. Selanjutnya Sugeng dalu akan anak saya wedok tampilkan. Mbak Mirza. Yang pertama ada Neng Adis Bagaswari dan Neng Bella Firmansyah.
Sumpah nuwun katur Mbak Adis, Mbak Bella ingkang sampun miwiti gending Salome. Salome. Perlu kami katosan Budi Wijaya niki mengangkat gending-gending klasik disalep ten kene Bedayan. Ben gak punah. Punah. Ya iki jenenge fenomena, Nduk. Oh, dadi gak sampai punah wong kuwi ngerti gending opo ae. Langsung nak. Oke, selanjutnya di belakang Neng Bella Firmansa ada Neng Rista Kumalasari dan Neng Dias Pratama. Katur kru sapa punden sembah nuwun sowane. Anak lanang 3. Sabu sapa punden matur sembah nuwun. Pun hadir. Aroma-aromanis, aroma-aromanis, aromanis, gulane Jawa. Aromanis gulane Jawa, aromanis putrane sapa? Aroma-aromanis, aroma-aromanis, aromanis, gulane arep. Gendingipun aromanis. Aromeneng nyampleng tenan, Nduk. Nggih, Mami. Monggo langsung mawon. Selanjutnya di belakang Neng Dias Pratama ada tembang manis campur sari Budi Wijaya. Ada Neng Nana Sumber Bakseng dan Neng Yantika Dimas Anton. Sol cari kawong diwiru lima atene bingung ditinggal lunga weru doyong emas doyong nang pinggir kali dasar ayo mablong marati pipine piye rasane. Sesarengan Mbak Sanana kali Mbak Yantika keiringan gending Waru Doyong. Waru Doyong. Nah, tadi dieling-eling gending klasik iki gak sampai punah. Gak sampai punah. Monggo langsung. 3 Suniwati sekaligus. Masih tembang manis campur sari. Ada Neng Rani Gembulwati, Neng Kiki Amelia, dan Neng Ani Wulandari. Trio Gembul. Trio Gemoy. Oh gak kelem gemoy rek, gembul. Kandas luas sak solae renang suku kuda elang lan foto eman ayo manut alirane jaman tanah seliwang hatiku kayuyang Ya. Selagamu saya namai wangun
sarayo Yo. ora wurung atiku dadi komeng nasapa Geningipun serampat kata jenengan sami sesarengan trio gimbul. Selanjutnya di belakang Neng Ani Ulandari masih peranan-peranan penting Budi Wijaya, ada Neng Marsa Antika dan Yeng Yuni Suyanto. Buta kae buta kumong nyambut gawe esuk nakir sore nakir sing ditaker godhong kuasa esuk mikir sore mikir dipikir ora rumangsa esuk nakir sore nakir sing ditaker rek aja kerta samikir sore mikir dipikir ora rumangsa. Geningipun rating kairingan Mbak Yuni kali Pak Marsa. Anje Mami di belakang Neng Yuni akan saya tampilkan 3 seniwati sekaligus. Sinten mawon, Duk? Ada Neng Fikum Sutresna dan Neng Rizky Wijaya dan Neng Inge Sulasti. Trio walang keke mencelok nang tembok babar maneh mencelok nang pari aja ngenyek karo wong wedok ditinggal lunga setengah mati kaya ngene rasane tempe kaya gendang dibumbu rawon kaya ngene rasane ngati kaya wayang digawe lakon tak rewangi dodot semar are nyambere ramelok ngombe tak rewangi tata nomor kare penake ramelok duwe gedenge wau walang kekek, Nduk. Anje Mami. Nggih. Dipun lajengaken? Nggih, selanjutnya masih di pengreman-pengreman penting Budi Wijaya, ada Neng Reni Suren dan Neng Mariati Sudarto. Semoga duo Jan. Iki duo jamong. Genes raning nendra nalendra yaksa ngalahka iki kending jamong anane badan jamong kayane laka-laka asana ya dasar ore Raneng nendra nalendra yaksa Jos. Duo kesleo. Duo kesleo
sampun. Langsung dilajengaken, Duk, wong ayu. Nggih. Di belakang Neng Mariati masih di pengiriman penting Budi Wijaya. Ada Neng Susan Warsono dan Neng Titin Subayu. Jare kawong diwiru-wiru atine bingung nang awak kuru jroning suka kudu eling lan waspada ya mas kudu eling lan waspada yen ngedan bali alon diwesedan urung kalakon jroning nendra nalih drayaksa ngalakon ela piye jare kawong diwiru telu atine bingung ra bisa turu andeng-andeng nangis sareng hati tiwas-tiwas pandeng ra melok duwe kose pito ela ngono ora buta ngalor idul buta supaya ku Kairingan gending saka kidul Bu Susan kali Bu Titin sampun. Bu Titin sampun. Selanjutnya Mi Pemain sinetron yang cukup terkenal di snack video lagi di booming TikTok. di TikTok, di YouTube juga. YouTube ya ono. Dalam sinetron dijawab anak jamian. Saya rukun kandas luasak soleh mati serana neng dapraya dari mana datangnya lentang dari sana turun kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati tega nunduk eling-eling kabaktian Gendingipun Tengul Jago Keluruk, Nduk. Aje Mami. Langsung kemawon kula timbali temriki senior saking keluarga dalem Budi Wijaya ingkang pertama Ibu Yayu. Ibu Yayu saking Mantub Lamongan. Disusul Ibu Mary J, Ibu Mary Mojosari Mojosari hadir. Kaleneng Irma Ibu Irma saking Jombang, Jombang. kairing gendingipun Jula Juli.
cita aja arep yen aja kamu durung teko sayo aku Rima Prabu Bantara rane suka kudu elok hormat padha yanda yanda kudu elek lan waspada. Sampun lengkap Nggih. sedaya seniwati saking keluarga Dalem Ludruk Budi Wijaya. J Mami. Nduk, Dalem Mami. nggih, sepina malih kawigatosanipun bagi penyawer cukup ten ngandhap Ten ngandhap mawon, mawon. Nggih. Langsung mawon lenter mengguri Mas Jono. Request napa sampun katerami? Monggo. Bersama The Lewong Anti Galau. Ngopo kurang arang Sabu pamotan pungkasane kowe ilang ning endi ku goleki tali kotang. Mame Oka lanjut. Yuk, tidak mau. Monggo. Sepina malih matur sembah nuwun katur warga sami. Yen wis tak tukoke wujud tali sakotange ning saiki lah kok ilang sajlirane lunga menyang endi tanpa pamit rangabari apa kuwi lali karo aku iki senadyan regane nemewu kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi aku ndoleki tali kota. Kotang iki tak simpen jero lemari kali kotang saksi tresnaku kang suci. THC Audio. Oh oh.
biyen wis tak tunjukke bojo tali sakotange ning saiki lah kok ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit terang abari apa kowe lali karo aku iki nadyan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku cari kowe melu aku lakok layu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi aku goleki tali kota Budi Wijaya orang-orang Haji Budi masa ini tak kukurake Mereka peparang-parangake Aku dijodohke makaro priya siji wis cukup mong semene wae Kang Mas Anto Basuki aku ora bakal lali yen Gusti ngeparengake mesti tali kotang iki tak simpen jero ning ati tali kotang wujud tresnaku kang suci tali kotang wujud tresnaku kang tembangipun tragedi tali kotang Kotang tali Budi Wijaya Semarang monggo Bah Itu watu hang diarani pasir Watu kambang kelionore pinggir Ketemu aku langsung ngesir Beli bekan koyo kelangan pikir Wit kelapa kuwi arane kelungku disigari diporo dadi pitu sak dino aku ra bisa turu kangen diko ngomong ora kewektu PHJ Audio para tuna lighting idola arek Jombang lho iki Wijaya Videotron se Are-are bakar kedaya gokeni Sampai kering uli mikir Oh iya Kedang sopo sak curo dibacokot Dibangun orang berpuluh sempedot Lolo Kodok sawing enake urapan klopo ati iki esanipun kanggo riko Kedang aja sabundut diparedeli yen ra percaya badan dodo iki
arane pasir tukang bangkel yo nori pinggir Guru ketemu aku langsung ngesir Kelibetan koyok kelangan Wet kelapa kuwi arane keluku Adi sigari di perut dadi pitu Sak bendino aku ra bisa turu Kangen diko ngomong ora kewetu Wasik ya Budi Wijaya lho iki Katur Popo Febri Sebalut di pedot jalur langit bakar kedang aku geni sampai kermuli isun mikiri gedang sopo sak coro dipacodot dibangun angor kulun isono pedot Godhong sawi enak urapan klopo ati iki estunipun kanggo riko Gedang raja satunggal diperedelin yen ra percaya badan dodo iki bangun angor kulun isun pedot yen ra percaya badan dodo iki percaya belah dodo iki yen ra percaya badan dodo iki Semanun katur keluarga dalam tim pedot jalur langit dikasih suut sak krune lapan rawuh Budi Wijaya iki waktu kembang mawar mekar bareng ya ngetingamnya cinta suci kang sangka piala kaya ati loro sesikat sapa wonge sing kantru loro siji rasane sewu delang alit ning triji kiwa kembang mawar di kowo liya asai hey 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 terima kasih bosku hey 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 terima kasih goyang lagi saras Punten Bapak terima kasih bosku ada mawon halanakut riko loro ati jandine riko nulayani buah keciki asing arep kena wasado ati loro setika lagi halanakut riko loro
rasane sewu Gelang alis ning kriji kiwa kembang mawar digawa wong liya asai hey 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 Budi Wijaya iki janjine Riko melayani buah ketiki sing arep kenalan wis kadung ati loro setiga hayo halan aku Riko loro ati janjine Riko buah sedikit sing arep kenalan wis kadung ati loro setiga waktu kembali mawar mekar barengi aku kaos sambian cinta putih kancing kebialan kembang mawar digawa wong liya lara siji rasane sewu gelang alis ning kriji kiwa kembang mawar digawa wong liya terima kasih. Kutha Jombang arane Jawa Timur katae kutha disebut kutha beriman bersihnya nyaman wis dadi nyatane kutha satria panjenengake kesenian lutruk iku kabudayane lutruk Budi Wijaya iku lutruk andalane kang Mas Didik Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila sing dadi landasane tirta wisata yoga rali dina minggu yang panjenengake sing nekani pancen kutha Jombang iku kutha pendidikan kena kanggo contoh uga kanggo
tuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha kabupaten Jombang. Gimana kok kalau mau adicara bedayan Sekar Sari serba serbi. Dok. Iya, Mami. Dok. Dalem, Mami. Wonten informasi woro-woro. Asik. Nggih. Mantun iki badhe kalajengaken keluarga seniman lawak saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya. Dok. Dalem, Mami. Jroning suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali ki bejo sing eling amung rasa nggih amung wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli merinti di malam hari. Kula Neng Fadila. Ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.